Dintani jebule apa golek kayu digowo suatu saat gue pegatan gue piye ganti bojo salihah boleh kena apa di sini zaman bojoku apa judes aku kerapat. Allahu ya tawaffal anfusahina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qada 'alaihal mauta wa yursilul ukhra ila ajalin musamma inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Allahu ta Allahu ya tawaffa iku cara Jawa mateni sapa apa mesti manane mateni iku nuhoni sesuai jadwale al anfusa ing pira-pira jiwa atau kira-kira awa-awaan. Hina mautiha nalikane mateni anfus. Wallati lam tamut bima namiha. Imam Suyuti dan mele i'rab wallati ewa yatawa fa'allati. Sonono Imam Suyuti. Wal latilan Allah mateni ing anfus. Lam tamut kang ora mati apa anfus fi manamiha dipateni ning turune anfus. Ayat al-fah tegese mateni sapa wa ing anfus waktanomi nalikane turu. Faim siku mongko nyekeli sapa Allah. Ki kuna namane ngeker sapa Allah menahan sapa wa allati ing anfus. Qada kang utusna sapa wa taala alaiha alal anfus al-mauta ing mati. Ya soal ngaji tenanan dan jadi wali, no? Jadi wali, wali-wali amatir lah pokoknya, pokoknya wali. Wali ketua ya, serah mungkin mukhal. Kulalah beruntak nak ketuanya sampai nak. So ketua ben wali-wali kok sadatina ni sing kok habib-habib ketua. Kau ya wali anggota tapi swargo, sing kok guri. Terus nanti swargo aku tu goblok, no? Mereka aksaru ahli jannah wakil-wakil penduduk suarga itu goblok kalau goblok raro halal haram akhirnya mabun ropo ribet aja maksudnya goblok itu kalau aku ini jenis goblok kalau itu raro caranya gue liat duit caranya trik itu raro jadi kalau itu goblok nak ngajak kita bisa namanya kan gak trik wakil tapi goblok nanti yang bener gitu. Apa kiai mesti goblok, ora ono kiai pinter trik, pinter jaga imae itu ora kiai berarti. Ono kiai kok apa? Jaga apa? Jadi misalnya kiai ketemu wong ayu, rungokno ya tak fatwa. Kiai ketemu wong ayu, malah nak cara kiai dipethuki ning prapatan. Kok sing haram tenan iku khulua, napa? Jadi dipethuki ning prapatan relatif bener timbang dipethuki ning kamar dhewean, tidak wong jaga citra. Malah ning kamar ben ora konangan wong. Lha kok ora ora rasane dadi wong alim bocok kandhane angel. Ketemu ayu di depan umum mek ning kamar dosane kendi? Ning kamar. Ning kamar, layak luwana rajulun bimroate. Tapi nek di depan umum malah relatif aman. Aman sing iso jelalatan sapa garpe wong akeh. Cara saleh pas-pasan lah kan terkendal yo. Dong yo. Lah tapi nek wong jaga imet emok, wah apa kata mereka? Gue cakap gue blog kamu, rai so ngaji, ya. Berarti bener ketemu neng di studio ya. Warga negara ini. Tapi tetap haram. Ini mau cerita lumayan, wah. Kami panjang. Jadi kiai gue beda, gue gitu. Jadi kiai gue beda. Ana gege alim tuh biasa metu tamu itu malah ketok nang arep wong akeh. Wong sing ora iso ngaji dadi gunjing akeh metu tamu. Jebule sing ngritik ku malah sering ketemu dhewean. Edul delung pantangane ku layak luwana rajulun bintu ati. Nah kurang terus dalile ana ana wong loro telu berarti telune iku setan. Telu ku iso setane iso sing ngrasani. Iso makare. Ya soal kayak ngaji dan jadi apa? Wali. So anggota-anggotanya anggota ya apa-apa. Member-member saya kira ganggu-ganggu ya apa-apa. Ya iling-iling ya, jadi kalau akhir-akhir ini sering
angsal alamat yang pengiran. Saya lele wong ngaji, duwe pikiran koyok sing dikersakno Allah. Sak pinter-pinter orang ngaji, dek ni dewa no pikiran ni, iku cekel ya mak. Sak sombong-sombongku, ku wong paling sopan dibanding gue. Mergo tetep maca ikhya, berarti aku tetep anut pikirane. Ikhya. Paling enggak ikhya sing tak sebar ora pikiranku. Tidak kira ngaji sawangane tawaduk sing wis sebar pikiranmu dhewe. Iku sombong, mung pikiranmu dhewe kok atas nama Islam. Maka ngaji ini tak sebar kan pikirane jalak lek. Paham ya? Sampeyan luwe sombong mau mikir ngongkon aku. Kowe iku buyute sapa? Wis goblok ngongkon. Nak prai gedhu mul piye Gus ora ngerti. Memange ge nyukupi ekonomi ku ngongkon-ngongkon. Prai gerbung. Mergo wis suwi diapuk bojone ya. Ala-ala bojone. Ya ngono, mergo digo pelampiasan apa? Ya jadi sak sopan-sopane wong sing gak ngaji iku ndekne crito dengan pikirannya sendiri. Misale contoh gampang ini. Saiki kowe roh wong salah, cara pikirane syariat ya kon nutupi man satrul musliman satrul. Nek nak pikiranmu dhewe yo kok kritik. Ben sawangane kowe paling bener. Ora tau ngaji man satrul musliman satrul. Jadi kena ngaji kan paling gak iso menahan diri. Napa? Menahan diri. Iku nganggo fa. Ya setuju ya, soalnya ngaji, ben dadi wali. Anggota ngono ae no. Kok ketuane ben ya Bang. Ya ketua ya. Selebokno kabeh. KKN wae. Wong yang ngerti tau kanca ngopi. Lah kok ana audit berikutnya. Ana slide berikutnya kok tak takleng kebolebokno. Nggih monggo nak jenengan corek malih. Yang penting kalau sebagai kanca mau apa? Ngerti kalau mau diancam, kalau mau ngelebok, kalau mau dijak apa? Ya, jadi saya ini nganggu pikiran yang diceritakan Allah sampai Rasul. Allah itu ya tawafa rumana ya pentingnya ngaji soro ya, wafa, yafi, wafaan itu maknanya nuhun ini apa? Wafa, yafi, wafaan. Jadi kalau gue ini kan istri tedir umurnya misalnya sewida kontrakmu nelah Mahfud yo, sudah ditulis dengan berbagai problem dan prahara, ditulis. Ditulis orang tulisannya orang dengan segala manfaat enggak, dengan segala problem. Pas umur suwida, itu jenenge wis sesuai kontrak. Mana derani wafa, yafi, wafatan, wis nuhoni janji wis cung, kowe uripe wis sampeyan tok, musibah wis mbok entuki, kabeh mbok lakoni, saiki wayahe mati. Mati ku nek iso dadi musibah meneh mlebu swarga. Nang neraka berarti musibahe berkelan. Ya mulai diarani wafat. Wafat iku telah jatuh tempo sesuai kontrak. Ini bahasa lainnya mati iku wafat. Terus di ana wazan ya tafa'ala napa dadi napa ya tawaffa. Tawaffa ya tawaffa. Mulane artine nuhoni, nuhoni itu ndak harus mati. Mulane Imam Suyuti milih walati iku diatofno. Lah saiki wong turu iku jek ambekan kok darani mati ya bento kowe. Wong manane mati cara kowe kan gak duwe nyawa. Sing ngongkon definisi ngono iku ya sapa? Lah nek goblok aja aja. Kowe iku protes. Lho piye wong turu kok darani mati? Lah kowe wak gara-gara utekem darani mati gak duwe nyawa. Sing dipikiran ngono iku ora kowe. Iku gua bloke wong ora tau ngaji. Dekne mesti nganggo pikirane dhewe. Nek kowe nganggo Allah be Rasul istilahno mati ra ngono. Ada orang sing sesuai kontraknya dalam keadaan seperti ini. Wafat. Wafat iku gak mut. Mulane wong kadang melanggeri awake dhewe. Iku tuku kali ngene, wah rabi wayu kok kepenak. Enak ending diungku terus kue tigo bal balan. Di pikiran ngono kan sesuai nafsumu. Bayang no wong ayu berapi kue terus bangga nerima nurut. Iku ra utek temra uteke cawe do iku. Uteke cawe do iku ngerti tak incer donya ni berbuah. Lah saiki pelakune iku kue tak cawe do iku. Kue cocok gua perkandana. Lah saiki Islam kuwi ya cara Allah ambek Rasul ora cara kowe.
dong ya mulai dong ya. Nah, mulane Imam Suyuti muni walati wataf ning etafa. Mergo nek etafa iku gak ekstrim kok. Mergo maknane wafat iku sesuai kontrak. Sesuai kontrak. Ya ana kontrake sing dipateni, ana sing kontrake ditahan. Wong jenenge kontrak. Artine wafat iku gak identik ambek mati, mati teksek iku lho. Mulane Nabi Isa diistilahno wafat. Ini mutawaf fika. Ora tak kok Nabi Isa ku mati dipateni wong Yahudi. Goblok to orang Islam Nabi Isa mutawaf fika ora mumi tuka tapi mutawaf fika. Aku lek tafsir kowe. Nah, berhubung mufasir kangelan golek lafal nerangno kowe akhire gelem ra gelem nafsiri mumi tuka. Lah mufasir padha dene. Wong dene kangelan nerangno kowe akhire mutawaf fika digenti mumi tuka. Mufasire padha dene bareng sing ngrungokno goblok akhire melok goblok. Iku resikone wong alim, ngger sing ngrungokno goblok ya melok goblok. Goblok. Menggoblokkan diri. Kaya aku ngene iki malaikat Jibril kudu yo bae cerdas kok nerangno mati. Bulan baleni kok opo? Ya mergo nerangno wong. Eh ribet kan? Ribet gak? Aku iso maca kitab sak kuras sak jam sret iso. Ya paham. Tapi apa mungkin aku tak nggo gaya mulang? Gak jawab e. Berarti nak mulang kudu gaya. Berarti wong ngali mek katut. Yo wis. Gue, saya goblok lah lu. Tapi rame dong dunia harus. Ya eleng-eleng ya, sedang saya gitu. Wafa ya fi, wafa. Tawafa ya tawafa, tawafi ya. Ini maknanya apa? Nuhoni. Maknanya wafi, wakti ku darani. Wafa. Faham ya? Terus kanggo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ditinggikan lagi bahasane disebut intaqala ilar rafiqil a'la mergo donya iku ad-darul faniyah donya iku bumi sing rusak donya iku ruwet napa ruwet Rasulullah sing sempurna wae di masyarakat ning Mekah kafir bareng ning Madinah ana diuji wong munafik ana wong Yahudi macam ruwet donya berhubung ruwet Nabi dianggap pindah saka negara sing ruwet ke negara sing penuh kasih saya sing kelas tinggi jenis rafiq song kata rufqah rafiq maknane teman nggih orang yang indah sing asik iku rafiq al ala luhur ya maknane disebut intaqala ila rafiqil ala song dadi Nabi pindah di alam yang penuh kasih saya lah saiki bahasa arabe kanca iku rafiq lah iku maknane kanca wis makna mustaq mergo rifqah iku maknane sayang rufqah maknane sayang. Lah berhubung kanca wong sayang disebut Rafiq. Tapi ning lafadz iku ora iso mbok maknani kanca, mergo maknane pangeran to, Pak. Dadi intaqala ila Rafiq maring dat sing penuh kasih sayang ala-ala sing. Gak ora aku ngaji ku wis suwi kok, Mbok. Mbok bantah mbek pikiran, nak pikiranmu dhewe ya ben, tapi aja arani Islam. Iku tekuk-tekmu dhewe. Menurut saya ya wis menurut saya, aja menurut Islam. Menurut ya wis gogo dhewe menurut. Oh, kalau bayang menurut saya, umat Islam itu harus gini, saya harus harusno dhewe. Wong menurut saya. Nek menurut pangeran iso wae wong sing mbok gedhingi jebule wali. Sing mbok senengi jebule yo. Ora wali. Sing mbok gedhingi jebule indawah dimakane, punya posisi lu. Iku cara pangeran yo ora ero. Nah, cara wae mulane critane wali bojone kereng. Warang apa golek kayu di moto macan bareng bojone apian mikul ta. Berarti kangkange sing mikul berarti bojone. Apian. Wis lah dia yo. Wis lah dia Mas. Mikul. Mikul tapi nang omah Solika, cerewet tapi. Kalau mikul. Orang kula dia, kula dia. Ana wali. Yo. Bojone iku judet. Didelani kancane. Iku kanca kula bojone jenengan. Sakniki temu jeneng alas muga-muga pangan macan ramu. Wong lanang ora ana gunane wae. Dintani jebule. Apa? Kayu kayu digowo.
suatu saat gue pegatan gue piye ganti bojo salihah. Kancane itu lek kancane ya kurang pegawe kan dolan. Dolan di bojomu teng alas gitu gak nopo. Selamat saage mestuwo jek golek. Boleh Mikolo. Areng takoki kena opo ya. Kena opo di sing jaman bojoku opo? Judes. Judes aku kerawat iki kok wis ilang sama kerawat. Berarti kowe ra kramat karo bojomu? Ora. Ya ora usah dimabumu. Oh, no.